warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gobleng. Halo pemirsa. Iki arep ngendi Mbak Eka? Arep nganu guys. Arep nyemproti pekarangan di latar tak semproti. Wis mulai musim kemarau, guys. Wis mulai musim kemarau. Poso ya wis akhir poso agak kemarau guys. Anakku turu tak kon turu awan ben ngono istirahate. Arep tak semproti pemirsa lho ya. Wis mulai musim kemarau guys. Lele. Aku tuh ada kelas tebus. Ini guys. Apa ngerawan ini guys? Soalnya wis nganu pemirsa. Wis mulai musim kemarau. Dah. Kuwi ngarepe anu kan di traktor guys, gawe pinian ya. Nanti tak siram. Yo sisi lainnya ki penak nek duwe pump guys. Sawaya-waya nyalakno tidak mengurangi daya listrik. Ya alhamdulillah. Yo cara monone cuma kene bayar bulanan. Dia nih rencana memang pengen ngebur sumur, pengen karena itu sumber iki emang cuma kene dipasang pam yo wis apa kan wedine kok waktu-waktu pame mampet apa piye. Tapi saiki iki yo kudu cepet 5 juta guys, tergantung kedalamane. Nek tak delok yo kene iki yo sumberiku yo rangel. Ya aku anggar mulai habis luhur kita semproti pemirsa. Ben apa? Ben adem. Apa nah yo do puasa. Iki puasa apa ora, guys? Wong wedok iki wajar pemirsa ana bolonge. Soale yo duwe kodrat haid yo. Di tanaman kue kok ya tak sirami pemirsa. Wis panen. Anu meneh. Ini aku kok sajojo guys. Ono kates, ono apa? Ono kates, ono terong, tomat. Ini sakno. Wis kadung urip, ndelalah berganti musim kemarau ya wis. Ini ya mati ya sakno. Kira ketok terong cuma ora. Padahal ini nang daerah kono ki Banjar kono wis isa ana grimes lho guys, wis gak ono. Anu tak kandani yo. Mungkin ada beberapa pemirsa sing mungkin lagi nonton aku. Kok orang dadi si isu ketembak lho, itu lho. Iki nara dikei apa? Obat sugar. Nanti kiamat kubro lah. Mentakno tenaga. Mentakno tenaga guys.
gayane gede. Wis ngene iki guys, liwatane yo tonggo. Liwat. Yo paling jagoane karo lekku wae. Mari kene kae yo tegalan guys. Jadi nek aku ngene bisa beradaptasi yo. Ada tonggo yo oke, cedak tonggo yo oke. Wong urip iku bisa gampang adaptasi dimanapun. Ada pambok yo oke, melok wong lanang yo oke, sepenting yo kuwi wong lanange kudu gemati. Aku tujuan urip apa lagi sih? Nggak konten, ngopeni bojo, ngopeni anak, ngopeni blonjo wis. Apa nih? Godho ya wis persiapan, alhamdulillah wis kabeh karek apa jenenge? Golek sangu nek bocah-bocah cilik ponakan-ponakane iki kan. Ya wis umume tradisine piye lagi sih yo? Kene urip nang desa, kene urip nang Indonesia. Nek lebaran piye yo umume sesuai dengan kemampuane ekonomi masing-masing yo. Aku wis mboyak ape dibanding-bandingno karo netizen sa gagas mbiku iki yo iki wong jenenge wong urip iki rezekine iki ra padha. Bener-bener so mboyak aku. Mbiku sakmene yo sakmene. Nek kurang yo kene tambahi. Ya kemampuanku lagi itu ya wis awake dhewe sing penting wis bersyukur iso nyangoni ponakan wis alhamdulillah guys sak mampune eling ya sak mampune kabeh. Ara sepenting aku ngono bojoku ngijini sepenting aku nyisa nanggo ponakan-ponakanku wis aku ora peduli banding-bandingno nuruti wong sing gak senengi ra ono bare sampai kiamat. Awake dhewe mungkin sampai mati tetep dirasani jenenge wong ya. Wong sing gak seneng maksudnya guys ya. Ya ora kabeh wong iki apik, ya ora kabeh wong iki elek. Penting ya kuwi. Aku ngurusi keluargaku wis bar. Coba kira ngomong kok. Selangnya tambah hombo. Mbok sing mari omahe gak kene guys sing ngurusi sawah kuwi. Wis selangnya tak geno guys. Mbangku lho wis tak. Muga yo. Oh. Nek kene iki garing nek njaba nek jero iki lembab guys. Nek wis bar terus asar aku golek jangan. Wis asalah kene sik ae. Sok nek wis makan oleh dibenakno lampune agek diberesi. Kan benakno lampu. Maksud iki kabel iki jero iki ana sing anu pemirsa. Kecuali nek lampune mati ganti anyar ngono aku wis iso ganti dhewe. Tapi nek kabel ana sing medhok jero, aku yo ora iso wong wedok. Gak wani aku, guys. Seneni wong, seneni bojoku ngolah. Iki lho guys, langit bocor, guys. Langit bocor. Tak kandhani ya sing duwe ora muleh. Oh, garing. Ya.
Ki engko nek wis gak ana udan arep di obong kuwi kan wis sak akar-akare. Aku tuku baso ketek sak liter kok pemirsa. Ki memang ape tak semprot dhewe terus wis tak semprote aku Bu, aku pengen mulai sing kae ndek winginane ngono. Mas Santos dia gak pengen mulai berhubung karena lebih dari 2 hari gak ono kerja kan mulai dimasakno bojone luwih irit guys. Kebutuhan wong rumah tangga ki apa akeh. Nek tak critakno konten ora bar. Pokoknya aku ngonten yang menjalani apa sih dadi keseharianku. Wis bar. Terserah pro kontra ora urus aku. Arep dinder apa ora urus. Ora media sosial kan yo kuwi lah. Oleh seneng sing gak seneng wis buku malam. Iya tak dono obate guys. Mbak iki kok sing mari wis ganti wong sing ngurus sawah pemirsa. Cucu turu. Obate iki lho guys sisah lho. Jenenge baja kuat. Kuat tak tertandingi. Tak salah dhuwur engko nek dine nek dienggo dolanan anakku jenenge bocah guys yo. Bocah iki gak iso disalahno, dia belum bisa menentukan yang baik dan benar. Sing isa menentukan baik dan benar iku sing tuwek. Mane tak selen dhuwur sak semprotane. Kuwi ana semprotan Marshall barang nek ana semut api barang. Ya kuwi pemirsa nek aku ngabuburit ya nek ana bojoku. Wingi iki ana pawai walah banter-banteran bocah nom-nom pawai. Apa wedine apa? Engko aku anakku wedi ngono lho. Saiki rame bukan masalah aku ki apa ngelek-ngelek sepeda tukang sepeda motor lewat gak maksudnya ngene lho guys rame engko nek awake dhewe gak fokus iso tiba wingi ana kejadian kecelakaan bolak-balik kuwi kan karena memang yo saking ramene fisike yo apa jenenge yo wis ceremono saking rame ora fokus sithik iso dadi tiba. Nek aku ngabuburit kuwi nek ana bojoku nang omah ngabuburit nek gak yo aku gak guys. Aku luwih mentingno keselamatane anakku daripada aku adoh-adoh nggak konten iki aku dhewe lho guys. Aku dhewe Mas iki posisi anakku ngono lho. Nang omah cremon tak tinggal kok karo sapa. Ngono iki aku dhewe lho ya, aku ora ngendong, aku ngendong aku dhewe. Apa? Ya paling aku tuku jangan yang cedak-cedak guys. Wis sembah-umbah terus buka sing ngono kuwi. Mempersiapno apa seperti persiapno lebaran iki apa ae zakat sing jajan umume yang nggo nyugoi tamu nek ora nyugoi jajan apa minuman iki ya ora pantes saru di anyus-anyus notok iki ya ora pantes wis pokoke umume piye lah kene hidup di lingkungan kita adaptasi wis ngono sesuai dengan kemampuane awake dhewe sepantese normale wis penting wis dewasa ngerti porsine guys. Hubungan sih umum pemirsa. Jika kesehatan wis mulai kemarau guys ya meskipun ape lebaran untungnya kok wis ape lebaran agak kemarau panjang. Kok awal kayak urung sepiro pemirsa. Isa ana udane. Wis pemirsa tak tutup dulu ya mang siram-siram keplongor guys. Keplongor iki bahasane apa? Apa ya? Mbah bahasa Indonesianya apa keplongor itu kepanasan lah saking panasnya. Terima kasih. Mohon maaf jika mungkin ada tutur kataku atau penginginanku tidak sesuai dengan pemirsa, mohon maaf karena aku hanya manusia biasa yang hanya menjalankan apa yang menjadi kegiatanku. Ya saya senang ya alhamdulillah, saya gak senang juga aku pribadi masih tetap semangat. Jolali lah komentar kelas kelas berapa menanam bersama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.